Hong, milahing. Hong, milahing awi kena mastu purana sidem. Awi kena mastu silat meringwang jagat karono sirang londo kawisisaning bisono. Sono sinawong lang lopes temas setantun lambaing budo jinantur tutur. Katilo tulot-tulat melap ting paradio minur sitong hopo maprang niskoro karono giotim yung jaman murwo. Pinarti tameng laloto manggatu kapasan aling gubito tanpun renggeng prahambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik ruting boso dungeng kuno ngomusu rosa yang dinaraso ya karaos mulat jari rohang rosa wani puruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe mesra nakob caing carito lo becewus gemelar jeneng pageliran yaiku sejatin hameriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Daru Mangkartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dari bawono perwetekeng dusina gilir gemanti temandal pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawapating krembya dadya padhange kutu-kutu walang atoga bulan wana miyang bulan daya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang wang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat petang dumungup-mungup mungging hangren wikrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang wang arko katon sembelak kenan kiring abang esmo jenar kaperbawan nari sang wang basonto tanam tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung hinggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kene melan gendaru kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dene rarsang upaya buga garap tegal sawai anglur slur tanpa pedhote sinandonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Warsa saya dangu saya inggil. Katos nari jagat puskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrebut biyada, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandene datan ana ing madani, kekunging praja ing amarta. Ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura, ya negari Indraprasta. Marmo kondang upaya negari satu setan antuk kali sewu tanjang kepta tiga krono negara ngamarta dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singasapan tuh ya benawi tinami yombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samaneh kineping jurang corong kinepung gua serung kinaryo susuing peksilawet miang sarang burung wonrugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem duhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi raning klopo merato do bimi subur pasi ten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampain tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro pelani tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalane narakisma wekel pangulaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tanam tuwa kang murah kapitandya batari sirah gelaring pasabenan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi pategalane nenggo palawijeng kang arep mbuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadyotan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya bitewen sang-sang rembaka lamun jagelar panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya lungguring nusa bangsa kiwi negari ngamarta
Wonogong imbangin gunung hanggung rinek somreh Lestari runtumurun terah tumerah Sadyo dadir gerganing lingkungan Langkung-langkung lampu toti naiti Jalma samar-samet ing sanggeman Sepen saking tindak sangsel sinang soyo Tebing wodo winodo Anane amung samat sinamatan doyo dinayan Sawiji-wiji semapan jati ning jiban Ingeng piniji temah wujud manung galing cipto Rasa karsa hamba barkarya Genging pirasake negari ngamarta nalika sunan lagi ngancik marang jaman kencana Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo Dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukusé turtado kuncarane turta kasusreng manca praja Lah sinten to wau Ing asta wisaran ing adil projeng amarta warang rucapna dosa namaning sang nata Dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma Ya Prabu Puntadewa Ya Sang Yudhistira Ya Guna Talikrama Ya Sang Ajata Satru Ya Sada Dwijakangka Nata lamun aling ndara guna ing aguna tan ngendhak gunaning jalma luhur gatanung kula ing landhep kang kasoring sesami Nalindra pepakuning jagat ingin hanggung jejegaken kautaman Berisa juga lenggah matian yang dampar Orang montro-montro sipatingu Batara Yaya Sang Hyang Batara Darmangi Jawanta Ing jawi andir blabar Sanggaring poro kawulo poro nayoko Miwa poro punggawa Yaya Samudring rop ing dedaratan Miwa datan kantun sanggaring poro kadang Ingin sampun keparang ayun ngersaning sang bumi noto Ingeng kepareng ngagelah bergagah Yayah prayit neng kewuh Mereka to warnane Panenggak ing Pandhawa satru ing Jodipati Ya ing nunggul pawarang Raden Harya Werkudara Ya Bima Sena Ya Brata Sena Ya Wija Sena Jumeneng ing sang Werkudara jinajaran Ingeng rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara Kekasih Raden Janaka Ya Raden Harjuna Ya Raden Permadi Ya Kunti Dwi Batso Ya Sang Mahabau Ya Sang Kalidi Ya Duda Kesa Ya Bambang Margono Ya Sang Suparto Ya Kumbang Ali-Ali Satra Bagus tanpa cacat kaya Teja Pangawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling Tirta kondang dadi sotyaning lalanging jagat lancuring bawana Lenggah mari kula kadhumuka kenjeming Bantala. Suku janggut teken dodo. Urmahap pangandikaning Kang Raka nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Datan kantun pisawanipun Pragil Pandhawa. Satring sawu jajar tuwun bumira tawuraden kula sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satra kembar kemanian, kembar busana, kembar wicara. Receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawa. Ing jawi andher mlebar sanggaring para wadyabala jejel riyel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pasala labet kadamara sebo ing alun-alun hambudak gendera reruntek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai mondo ing mangsa labuh paing megar menyu jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing ngapi jati ngarengi mangsa ketiga dadasa kula ing mangke kawis marapipun nata agung ing Ndarawati Sangto Prabu Sri Bathara Kresna Riwesnya minggah datulaya Gya gapiyuk rerangkulan kelawan ingkang rayi nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa Sigra saksana lenggah jajar kelawan nalindra ing Amarta Parandhe tasih katingal tidhem permanem madaning pasiwagan Nadyan gegodhongan ten ngubah samirana datan wampah Kabar semong swaraning pandhi gendhing gemblak kerkemasan Tasih kepareng nambur karti soang-soang Pating sarang lang, pating sarang ling imbal ganjil riman diroko. Wayan peksingko ing menyang pacak suci, norasaru malah sari seneng, jroning pasewagan. Kabar sosuaran ing pradonga nyumarang ngarangin, miwa pangling warang gono. Akaryo asri, madaning pasewagan, dadak sakle mangke. Kawis tinggal suruh pendi menyang mangungkung.
Kanjeng Nongkin anu pratandha bilisan utarsa medhar pangandikan. Mila sigra amrawani pangandikan uteng amarta Prabu Darma Kusuma. Dadi teka kumangkono wijiling pangandika sanata ing amarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurpa risang merbengrat
Srete non ning base wakan posono maneka warna peteng udana miang pancra sarwarukma ranggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo Kang Sumirat Kenyaring Tejo Leliwa sisiring tadit om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mantu saparan mangambar kongas kong Nyuwang Agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu ing Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu
Rayi poro ing amarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nunggih Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manempun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi atung repasganipun madhep Yayi Prabu ing amarto. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawaraka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabing Darawati kawula nopun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Darawati dinten sak mangke menika wonten Mrejeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku lenggah ana ing Mrejeng Amarta. Kadangipun Kakang Nyai Werkudaraya. Wis ndak tampa siadaturke sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakna anggen mlenggah ana ing Datulya Mrejeng Amarta. Werkudaraya ora kurang kepenak praptaningipun Kakang ana ing Mrejeng Amarta. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadan ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka, kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Ya ya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Mrejeng Amarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Koko Prabu kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Yayi Nekula Sedewa aturke sembah kelawan pun Kakang ndak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pudya pangastawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabing Darawati. Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Mrejeng Amarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka. Bilir kelenggan menika maduka badhe kepareng tedhak wonten ing Mrejeng Amarta. Duka Koko Prabu, saestu kula nedhi ngrakit rata kencana. Kinarya methuk maduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian maduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha. Koko Prabu, Koko Prabing Darawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong ingkang tanpa pepindhan manahipun ing Raka Indrawati. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana menapa? Pangraosipun ing Raka Indrawaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Amarta menika tanpa beda kados dene ing Raka Wangsul wonten negari Indrawati. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Mrejeng Darawati. Yayi Prabu, kula suwun kanthi sanget. Kaecalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Darawati kalenggo kados dene ing Amarta. Krana antawisipun Darawati lan Amarta menika kalih kali ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken Yayi. Koko Prabu. Sareng paduka paring pangandikan kados mekaten bombong raos sing manahipun ingkang rayi ing Amarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun menggah menapa ta sababipun dene paduka paring rawuh
mongko mboten cecolo ingkang saderengipun Koko Prabu. Monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana. Koko Prabu, monggo kula kanthi tur kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing ngamarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat yayi. Kula nyuwun paring dawuh ing menapa Koko Prabu? Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sowanipun ing Raka Ndarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng. Krana sampun wonten sapta ari lenggan menika kula nampi sasmita ingkang lereking sasmita menika kala wau. Ngengingi babagan negari Ngamarta ingkang saking petanganipun ing Raka Ndarawati. Wonten lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Raka Ndarawati. Tumunten kaselak nata ing raos ingkang ten bangkit pinambeng ing Raka jumujuk wonten Praja Ngamarta. Mongko tanpa cecala ingkang saderengipun yayi. Sareng ingkang Raka prapta ngonten Kutagara negari Ngamarta bingung raos ing manah kula. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni ical kekuwungipun. Yayi Prabu, mugi kepareng mambabaron ingkang sejati wonten lampahan menapa ingkang dumados wonten negari Ngamarta ingkang Raka Nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Mboten kitang sekedhik aturipun ing Raka ing mangke saged dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Dharma Kusuma. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Mlabing Ndarawati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu yayi. Mila ingkang saking menika gandheng ingkang Raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa mboten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka Ndarawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking jawata kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga, awis wastra, satemah para kawula kecingkrangan anggenipun padha sandhang tedha. Duh Koko Prabu, sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya ngantos bingung raos ing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Krana saya dangu keklempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu, sarawu paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan satemah padhang raos ing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu, mugi kepareng mambabarana dhateng ingkang rayi menggah menapa to ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Tumunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta kula aturi paring dawuh syaratipun menapa, serananipun menapa. Puntadewa sakadang boten badhe selak tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Koko Prabu, jagat
wasisane Ubadara. Werkudara. Iye. Saka petunganing pun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegeblek kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep Kakang kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegeblek. Kowe diwaduli karo mbarep Kakangku malah sajae nggonmu nampa. Sajae mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun Kakang nggone bakal ngunjuk atur ngeseni Kyai Prabu Darmakusuma bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegeblek ingkang tumanduk ning Raja Ngamarta. Kena ngopo? Kresna Kakangku paring dawuh mengkono. Werkudara, apa? Sing jeneng pegeblek. Sing jeneng Welaing Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat. Panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa mesti bakal nampa Welaing Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing ngatasé Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ing dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ingkang wis kondang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegeblek. Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa. Kresna Kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejak. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki. Mesthine Kresna Kakangku kudu iso menehi pepadhang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora enek. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguwasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejaroting asem. Turta satriya sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinterane Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ketaman pegeblek kok kowe ora iso ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna Kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna Kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kuwi lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Mula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe laku dadi Darmakusuma Kakangku negarane ketaman pegeblek. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak. Koko Rabu, nadan bebasanipun ingkang raying Madukara kadhawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning Ubadara ayatur jagat. Ya, Werkudara. Sumenika sawetara Yayi. Ya, ngestake dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletikaken geni menika kala wau.
Liripun Maduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa. Wonten lampahan ke Taman Pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mapunten. Saderengipun ingkang raka munjuk atur sopan Paduka Yayi Prabu, wonten sukolelan ing penggalih. Samangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Kula nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika ke Taman Pegebluk? Inggih. Ora kudoro piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Projeng Ngamarta. Inggih, Kakang Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ke Taman Pegebluk. Ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada uncak saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumunten negari Ngamarta ke Taman Pegebluk menika kala wau, Kakang Prabu. Lho. Pustaka Jamus kelima sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada? Sampun mboten kirang-kirang nganggen kula nyebar para perjurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi dunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Kakang Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka Jamus kelima sada. Malah saking menika kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Yang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu. Jangan ngayal, ayo! Ayo! Wah, setan! Wani karo wong gerang, ya men! Ayo. Tendang kowe, tendang genti! Rumangsamu, sarai sora! Rumangsaku anggere wong tua kok rumangsane nggon bener. Apa wong tua ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Gandeng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sak mangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu? Jagat masih saning ubotoro wayah toro jagat. Nggih lah dalah. Mboten nginten bilih. Pusaka negari Ngamarta pustaka Jamus miyang jimat kelima sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih klumbun budidaya. Supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar tenantuk karya. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Mila ingkang sakmenika kula nyuwun dawuh saking Paduka. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada? Yo, Kresna kakangku. Paringa dawuh. Nadan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka Jamus kelima sada supaya ndang bali marang Projeng Amarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman Pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara. Nggih. Arjuna lonten paring adawuh. Pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senadanake kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang kenging rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedunungan Ina lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangga kuwi yai. Menungsa urip ana ing alam padang kuwi diwenangake budidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati, mongko saknyatane Bloko Suto, aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana Siadi lan para kadang kabeh tak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang amung sak kedheping paningal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka Jamus kelima sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kakangku aku mingkari manut Kakang Prabu semanten ugi kula namung kantun dederek. Yayi Aji. Inggih Kakang Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, nggih, kula mboten badhe selak. Kakang Prabu ngestu padha dapat Paduka Kanjeng Kakang Prabu. Monggo. Yayi.
gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat kimasada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika yen belum mentonaken mintanaken dhewe kramanira kang kumitiran ing asta. Ong kang kumitrane ngasto aneng ngasto. Ong Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi nyuwun pangapunten. Kekiatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun paring pepadhang kados pundi? Sampun paring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kakangku aturi paring dawuh pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji kula wonten paring dawuh mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka jamus miyang jimat kelima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namo pancen wonten durat moko ingkang anyidra dhateng pustaka jamus miyang jimat kelima sada? Werkudara, nggih. Ana durat moko ingkang nyidra pustaka jamus kelima sada? Wah. Kresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, nggih. Aku tak takon karo Dimas Werkudara upama malinge iki mau kecekel miturut Werkudara apike dikapakke. Nggih, miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradoto adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbok aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Itungan, piro kaya kawulo kang ketaman begeblok kang tekaning pati merga maling iki mau wani nyolong pustaka jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman begeblok. Tegese maling iki mau ingkang jalari begeblok padha karo jalari pati ning para kawulo. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban ciladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate nadyan to kulit daging ning nandang keluputan ora sanak ora kadang ora kulawarga yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sak murwat. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura wis tau ngerti Werkudara goro tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandak no sopo sing nyolong pustaka jamus lima sada. Yen mancan Werkudara wis tetep penggaling siat dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sagu. Sagu. Yen sagu tak kandani malinge
malinge ora lika jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa? Apa pancen kulawarga Pandhawa? Werkudara lungokno, sing nyolong pustaka Jamus Klimasada Abimanyu anakmu Tanjung Anom, Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klimasada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kulawarga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbo kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu wis saiki menyangka Abimanyu Patenana. Wah, kurang mentolo Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa limenehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah iki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindaholo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klimasada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mula untu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggalih Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna wonten paring ngadhawu. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah, ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek, iya ta? Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput gunane apa?
yen to Siadi ora iso ngelingake kalawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Gone nyolong pustaka Jamus Lima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu, wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu, anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis sampun mboten gadahi kekiatan menopo-menopo Koko Prabu. Krana sasampunipun Maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjung Anom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentolo dhateng pojo kula pun Tanjung Anom. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika, Yayi? Kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakating lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi yang nglampahi. Mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Hyang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun inggih menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Kunun sewu. Menawi Paduka Yayi Prabu kepareng waloka dhateng Raka Indrawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yayi Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu? Inggih Koko Prabu, kula enget kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yayi? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Akarya Loka besok wong tuamu Pandhawa sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa ora ana ingkang bakal lintir ke Prabon Ngastina kejaba amung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh dalah Yayi.
Wahyu Kanalindran. Tumunten kathah pangudang, pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Nabi manjangipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun. Koko Prabu, menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang ngeroko mboten saged matur. Namung mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dene Abimanyu pantun tumindak anyidra pustaka jamus miyang jimat lima sodro. Koko Prabu, lajeng kedah menapa ingkang kula tindaken sampun Yayi. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dene Janaka. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nok-nok ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap menawi sampun maduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh babar pisan budhana kang padha sibo ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah nokno ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan nokno ngestaken dawuh nyun pamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi kadangipun ngakang nekula sediwa pun ngakang kundur ngedaton kawula nono ngestaken dawuh patuk kanjeng Koko Prabu Gatukaca cumadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkar pun Antarda cumadung dawuh ana apa Pak Bapak ngawe karo anak-anak njodhi pati kabeh supaya ngadhep mersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai Antarja, wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mangkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba baruna dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatutkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datuloya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng bar kakangku prasaja. Yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk. Wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka jamus kelima sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka jamus kelima sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka jamus kelima sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka jamus kelima sada. Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka jamus kelima sada. Sapa Pak sing wani nyolong pustaka jamus kelima sada? Bapak ora san dadak jumangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Tak aturake ngersani Kanjeng Wuh Darma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah bagus. Antarja aja kaget, Antasena aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka jamus kelima sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangga Wijaya Gatutkaca. Kanjeng Rama. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yayi Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati klentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampahan Yayi Abimanyu wantun nyidra pustaka jamus kelima sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya.
ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono apa ya memper apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling Gatot wonten timbalan kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya satriya iki junjung barang kesaguhan monggo aku wis kebacut saguh aku wis kebacut gelem kudu midono maling mau sarono hukume Werkudara gandeng Abimanyu nyolong pustaka jamus klima sodo monggo wis dadi sarono patine kawula mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta mula wektu dina iki Gatot kowe mangkato karo wong atuhmu Werkudara adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang li. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni moya wi sanggeni moya Wisnu Pratinto omong wi sanggeni moya Wisnu Pratinto Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang aja kesusu aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku apa ya bener si Wandrawati kok mentala ndawi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu mongko janjane aku ngerti Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu si Wandrawati apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti ning dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Ngamarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka jamus lima sada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Kene ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu, mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwa Ndarawati sing sak tenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karmu ambles bumi Kang. Kowe karo aku liwat jron bumi niti priksa Siwa Ndarawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta ya jagat maestu ora wayah bener jagat lha dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lantep panggraitane
nanging jebul. Ora beda ora kok kekelumpuk aning wong bodho lo ngalomo. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membonata Ndarawati. Monggo pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe pati ning para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen abang menyutekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Oh, dalah. Lah kok ora padha ngerti karo aku? Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas, awas kiteng esti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darma Kusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yaning mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampean lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwa Ndarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Iya, pancen bener ngono, saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwa Ndarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh Sasmita kuwi mesti cetha, dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kok rasa dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu ora keten. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene aku janjane iki pengin nuruti karepaning atiku. Lho, karepaning atimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepingin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri, keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Joto Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Kowe. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ino lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijaya Kusuma keri ning negara Ndarawati.
aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho, aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang. Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing sak sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku iki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhake apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iki ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe njotosi iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Kaca paisan. Yo. Kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mengkutil kaya ngono iki? Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Hmm? Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake permono jati, nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas ngestoke dawuh. Terus, Kang, terus. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijaya Kusuma kok lali nggawa Senjata Cakra mulo sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbak. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampean mentala? Mentala piye? Kok sampean mentala ngandhakne Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampean ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye Dimas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu. Utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom.
Nek kakang garwa aja nganti mentolo mateni Abimanyu, aku sing ora trima kowe tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye di Mas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arek nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri belas. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, adasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungoleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Omong susar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ono pendhita kok tuwek kok pakatine sak isoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Aduh. Antasena, antarjo plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarjo takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro? Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Nek nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang. Diajar sak nggon-nggon. Yo, ngestoke dawuh. Antarjo aja ya, Kang. Antarjo aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Heeh. Ora ngira. Mabur tak sambi nangis. Mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndarawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka James Lima Sada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja. Banteng sak kayang-kayange. Gatotkaca. Iyang. Genging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku.
ngaku. Iya. Iki lagi arep omong. Orang aku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Hyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Terus kados pundi? Aku sing membo Ratu Ndarawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Kelima Sata. Ning nyolong lho mboten. Nyolong. Nyolong ora. Ora! Ora, Gatot aja ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tu pindah kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejai sinten ing kejalan? Aku jalo ngapura. Aja nesu ta Gatot Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning dalan wae tak jotosi to. Gatot Kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo dituthuk nganggo kunci Inggris. Plek ngono wae, Kang. Ora mentolo aku iki, ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek cara aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Pola iki nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke. Nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambekan, hembuskan napas panjang. Aduh. Iya, Mbak. Pelo aku. Diantem Gatot Kaca kaya didedeg nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho, Kang. Semboyane Jiadiwi. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati. Mbuh, aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tua iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur. Wis ben ora dianggep anak Jodipati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sago. Ora dianggep anak Jodipati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep ngejur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ngajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cengenge. Aduh, yang nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijor-jor. Mergo sampean pakartine sak isoring delamaan kaya ngono, ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang, Kang Antarjo, piye Dimas? Gendong meneh. Kakang loro tak jawi mabur sing banter. Aja nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Mangkah kanggro sesumbar lindo bumi lindo bumi konjengku maludo kuntur ketup ong lumembak penyukangku mambang ong waduh mati aku aduh romo penemban lo rak sampun ngimutaken penjenengan. Sampun ngantos nyagai dateng dawuhipun Sinuhun Prabu Ngastina. Menika mbebayani, menika mutha watiri. Nyatanipun bapa penemban sak mangke kecepeng dening putra-putra Pandhawa. Dipun kula sura turut margi
nek kula ngewangi tutur ketawur ora ana gunane. Sinuwun Ngestina, bapak kula kecepeng anak-anak Pandhawa nek sampeyan ora mbelani Asatama ngamuk ning Ngestina. Kancrah ingkang Puspita sik ngaku ana Lendra Telata Sabrang kowe ngaku sapa takon karo aku nalika ing pagralun Prabu Wirambala Dewa balik kowe sapa satring jangkar Bupi Raden Antarja sapa Antarja lah candhak menungsane sing mburi to adine kakang Antarja aku Antasena wah sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku ya to kowe nyumbari karo aku kowe rasane dadak selak kowe aja kumbi kowe aja minger kabeh wis ketok. Aku nampa praduling pati Sengkuni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaran pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa. Ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswane Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoo ngono diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ana ngerti kentang ki meneh lakon kok ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe rasane dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon telu saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepede? Hmm? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu aja tuntang Prabu Wirambala Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kowe areng ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora san dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambala Dewa. Ayo. Tok kabangke Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seperempat ayo gek goro-goro ngundadra kekesuken. Iya Dimas, heeh oh, ngono ya kan nyung mangkat yo. Mangan jur lakune angin gugur anggrane ngarga gara-gara Kurokurnito kagiri-kiri orek bumi pagembito. Wah, Gatot. Tak kira disi'i menyang Tanjung Anom. Lha dadi kowe malah nyegat laku ning wong gerang. Romo Kiai. Mugi kepareng saronteng penggalih.
Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menapa ing badhe katindakaken Rama Kyai menika kelentu. Wah, aja ngawuh gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adhimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Widana Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna. Ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa, mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wuh Indrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatotli. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak. Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan. Wani karo wong gerang ya men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sarai ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Ngadeg, angel ngadeg, dicul-usul. Jaedan. Kang, Eyang Durna gorene, Kang. Antarjo, kowe mbok ora sia-sia banget karo aku to, Antarjo. Wiwit jam 12:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remuk, aku remuk. Madep rono, Mbah. Wah, Durna bapakku. Kowe kok mimisen? Ditanya nggon irung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Rasa wedi, Kang, rasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Gugu ngarepe dhewe. Ngaku, Mbah. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dulu nek Eyang Durna salah. Werku Dara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Wedi aku. Dimas aja kuwi ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dinganekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aleman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malah. Werkudara, aku pancen mbok nata Ndarawati.
Aku pancen sing akon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora ngger kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Ndelora. Bareng tenanan kok. Wah, isin aku. Kanggo mesti turun nang lapangan kanggo. Mergo isin, bapak iki nek isin ngono kuwi kok bali nang jadi pati nyeret kloso. Gelar nang ngarep gawang kae terus melekar. Arep gubal-balan bareng isin melekar nang kono. Entosen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Loh, werku darah wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh, ora perlu pecah sirahe. Kang Bondo gendong nek nganti Abimanyu tekaning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Thank you.
liring ulun kapur bori sang murbeng rat sahanan ingkang meringkanan si bintase kang sawagung Mastu Purnomo Sidem Hawikno Mastu Silat Merimbang Jagat Karono Sinan Bondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinabung Lang Blopes Tumas Tantur Lambai Gudo Jinantur Tutur Katilo Tulot Pulat Merelap Ting Baratio Minur Sitong Umpama Pranwis Koro Karono Giyutum Yang Zaman Burwo Dinarti tameng laloto manggo tekap pasraning gubito kanggo nenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggung manganipun Sang Hyang Bathara Candra tegesipun dewa ingkang rumeksa dhateng rembulan mencorong cahyanipun ingkang ngiyang ing sapwarga katingalanggenipun sami bobotipun kan para jawata kula kinjayi perkawisipun maju ka tentreman menika saking panginten kula mboten badhe saged merucut duwen mboten saged tebih kalian ingkang ngiyang ing sabta warga tegesipun tumurun ing maju ka tentreman menika badhe wonten gandeng cenengipun kalian ingkang ngiyang ing sabta warga Yai Prabu Ngamarta ratune ratu utama badhe patilinuwe Pranayaka Tiasraharjo Panekare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu Malah bangkit mangkinan dotro Rupito kang reribeti Om Om Tidemat yang pasti maka negari Ngamarta Nalika semanten noto yang Durawati Medar pangandikan kinampi ingkang rayi Prabu Darma Kusuma Miwah ingkang rayi Sang Yawara Pandhawa ingkang lenggah madaning datul ya negari Ngamarta datesaken tintrim legek rep kang samya nyabuwo nadyan gogodhong kanthil ngobah samirana datan mampah nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekse golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana melenggahi kanyut pinaka wardu kanyut ujare waganten wardu jarwa keca nah durung abang idul durung manding dasaring pertolo Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkep ing ngriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora numadan saka rangke gajah mendhun saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngastina nengke brahmana ing soka lima begawan durna ingkang wantun minggah datulaya
miyak kang samya sumeh mangro ing bareng kawula kanca pihak pihak ana dayo minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrang
kanggeng awit dedenceng dencengan bong Koko Prabu lumen maring ngadhawuh yayi mboten nginten babar pisan direngantos tutuk kanggen kula nampi sabda Tama Maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sowanipun bapa Penemban Durna kasinggihan menika ngados bapa Penemban Durna ingkang marang sowan wonten rawuh wonten Mrejeng Amarta yayi awon selepat restu menika timbalana menapa pegatosipun menawi sekintenipun mbok menawi wonten bab ini dia kabdi kaaturakan dalam Paduka yayi Prabu Koko Prabu kula ati lenggah ingkang langkung marayogi kula nedhi andangu dhateng rawuhipun bapa Penemban Durna menika kasinggihan yayi bapa Penemban sarawu Paduka bapa Penemban Durna katuran karagarjan tedhak Paduka wonten Mrejeng Amarta bapa Penemban Astaga Swala sila berdoba suaru gimbal sumarante sumarante hawala hawala lan wening geger tansah pinalingan ing kawi dadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo sowan kula niskala durga mendhak kula sirna namung kepanung kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk kersa paduka anak prabu ing kamarta ngger anak prabu puntadewa inggih bapa Penemban kulo tampi akarya bombong raus sing manah kulo mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Penemban Durna oh inggih inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing saka lima wonten Mrejeng Amarta dinten sak mangke menika nggih anak Prabu Darma Kusuma bapa Penemban katuran karagarjan rawuhipun oh anak Prabu Ndarawati inggih mekaten bapa Penemban oh inggih nggih inggih wilujeng nering sambi kala panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki inggih sampun sawetawis bapa Penemban. Oh inggih syukur syukur. Dipun sekecaken lenggahipun bapa Penemban Durna. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara kersa paduka anak Prabu Puntadewa nggih, anak Prabu Ndarawati. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Durna bapakku. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa ngaturke bekti karo bapak ya, Ngger. Yo. Pengestune bapak tampan ana ya, Li, ya Nang, ya Ngger. Ora tak tampa dadi aki jimat Durna bapakku. Ya mung sak jajane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab yo apa? Kowe kuwi ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dik jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan saka lima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, tosing balung wleting kulit, sastra cetha paripurneng wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Ning bareng kowe kuwi wis entuk ngelmu pirang-pirang kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku. Piye, Ngger? Saiki beda karo biyen. Biyen durung akeh kewajiban kasatrian sing tak tindakke. Ning saiki aku wis dadi satriya ning praja. Aku dadi satriya negara Ngamarta. Mula kewajibanku akeh. Sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan menyang Saka Lima, Durna bapakku. Arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik. Dinggo nginguk bapakne tangga wa guletah, guletah. Guletah. Heeh, guletah. Guletah. Kuwi tandha bekti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ora tak tileki. Wah, opo bar loro? Heeh. Opnema. Apa jenenge kuwi? Wegah aku kon ngarani. Kowe ya ora tilik, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Wacan aku krungu. Karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula Saka Lima cantrik-cantrik Saka Lima padha ngandhake Werkudara ing bab kasatrianmu, ing bab budi luhurmu. Ah,
guru kaya Begawan Durna iki wis seneng kok Werkudara, wis seneng tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswane Begawan Durna. Sak ora-orane jenengku melu terangkat. Yo, aku matur nuwun ya Kulub. Yo. Prayoga nonggon mulungku. Sopo sing dherekke? Ijen. Wah, dengaren orang gowo Kurawa. Kurawa ki gedabiah kok kean cacah. Ngredo tanpa guna. Lunga sithik wile jajan sak nggon-nggon. Ngokek-okek pengeluaran. Iya. Prayoga nonggon mulunggah. Wis orang kurang prayoga. Brata Bima, Brata Sena. Heeh, Brata Sena. Bopo menemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa Cak Bagus. Pengestune Bapak Tampanana ya, Ngger. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh, syukur. Sembadra piye? Nggih, wilujeng. Tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur, syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhara. Inggih. Sedaya ugi manggih kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur, syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu sing jeneng Garwa iki sing garane nyawa. Inggih, ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Premban Tuna. Bapa Premban kula bekti kula kunjuk, Bapa Premban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu tampanana ya kembar. Kula pundi nggo jimat? Iya kula pundi nggo jimat. Ciro lupat monem. Wis do mbagekke kabeh. Kok kayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Panitia. Setyaki wonten timbalan. Mboyo mbagekke to Dimas mangke wonten Jawi babar pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing tatak tangguh tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa sing dadi penjangkaku. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengko. Menapa saking kersanipun Bapa Premban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Hah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ing Bapa ing Suka Lima menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika ugi anak-anak kula sedayanipun. Menika ugi anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dhateng kawidadanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasamunipun ing Bapa sowan madyaning Datulaya. Anak-anak kula para Pandhawa manggih widodo niskala, mboten manggarang setunggal menapa. Mereka anda dosakan suka marwoto suto manaipun yang bopeng suka lima ger sedoyawit saking pangestu paduka bopo menemban Durna. Oh inge, inge dini saklajengipun, saklajengipun menika ngaten estunipun sowan kula menika mboten saking bikajengan kula piyambak, mboten saking bikajengan kula piyambak, namun kula menika dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana, dipunutus dening Koko Prabu kasinggihan, kasinggihan. Wigatosipun menapa Bapa Premban? Ah, mugi antatos ing kawuningan sapertawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik, negari Ngastina menika kados nampi welak ing Jawata. Kados nampi welak ing Jawata. Tegesipun negari Ngastina menika kadinampa pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alom anggagang akeng mboten sagedipun ginakaken satemah negari Ngastina menika kekirangan sandang boga satemah para kawula sami anandang rudatin. Inggih Bapa Premban. Nalika semanten ingkang raka anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng Bapa ing Sukalima. Tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci. Tegesipun wonten ing papan panembah. Kula nglampahi tapa prihatos wonten madaring papan panembah menika kala wau nalika semanten menawi mboten klentu wancinipun anggara kasih Selasa Kliwon. Inggih. Mboten Sukra kasih. Mboten, mboten. Mboten Jumat Kliwon, Jumat Kliwon wonten acara piyambak. Selasa Kliwon, Ken. Inggih. Selasa Kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna.
wonten sasmitaning Jawata ing dumeling wonten kana. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir ngidit. Mongko mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika? Ong ilahing. Mastu nama sidam sekaring bawono. Kulup Begawan Durna. Ulun dewa ingkang ijo wantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngajen menika cetha wonten ing karna, cetha wonten ing karna. Menika mboten radio. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Inggih. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sebabe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi malati hening? Lan dadiya kawruhanamu Kumbayana, nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan. Tumuli Sanghyang Jatimurti nuding kelawan panjenengan ulun tumedhak ana ing Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh ngilahing ngaten menika. Inggih. Durna ana srana syarat srana rubah pepanggil dadi sarana waluyan ing Praja Ngastina supaya bisa waluya nirmala temah jati jati satemah mulya. Ngastina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mekaten bapa. Heeh, anu nggih. Lajeng tumuli sasampunipun paring dawuh mekaten menika, dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos, sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kondur makayangan leper glondeng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga nanggenipun semedi. Tumuntun ingkang bapa mujah atur saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding pustaka jamus miyang jimat limrata. Nah tumuli anak Prabu Ngastina utusan kalian bapa ing Sukalima bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para pendhawa tartemtu pendhawa mboten badhe awel maringaken pustaka jamus menika dhateng jengantika bapa ing Sukalima tanpa taliwara ingkang bapa. Lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ingkang lampah wonten negari Ngastina. Mila menika nggih ingkang samangke sowanipun ing bapa menika wonten suka lilaning pegali paduka anak Prabu ing Ngamarta wonten paring ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada mboten ketang namung sekedhap kemawon badhe kula dadosaken srana. Inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih. Mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Penahi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika? Oh, memelas nggih, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ing setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho nggih. Menapa mboten mesakaken? Kathah kawula ingkang enjing sakit, sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Oh, kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lolo, awit tiyang sepuhipun sami pejah. Kathah sanget tangisipun para waranda-waranda ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit pejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih, kula nyuwun ampunten mbok inggih kersa laring penggalih paduka anak Prabu. Mari ana ngampil sekedhap kemawon menawi mangke sampun paripurna tumuli pustaka jamus kelima sada menika badhe kula kondhuraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Aku ora bakal menehi penemu. Sebab apa Dimas ngelingi kahanan Ngamarta lagi kaya ngene? Mula petungen dhewe mbarep kakangku amri becike, aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman butuhake baline swasana kerukunan petungen dhewe. Iya ya Yayi, mengko pun Kakang bakal mitung Arjuna piye mboten ame arep buru-buru gedhak nanging menapa dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara menika kepara saestu kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula wonten paring adawu Yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa dene mekaten ingkang kelampah
dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun Projeng Amarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman Pegebluk mongko menawi dipun tonton utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Ngamarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Kaka Prabu jagat waisane ngabotara wayatur jagat Yayi kula nyuwun pangapunten kula nuwun sewu lho mboten ateges kula menika ngajak-ajak dhateng Paduka Yayi Prabu namung leres ngandikanipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih Paduka Yayi Prabu menika menika dados Nalindra wonten negari Ngamarta sedaya para kawula negari Ngamarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya Paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Ngamarta kula nuwun sewu menawi ngantos pustaka Jamus Klimasada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna mongko nyatanipun kawula Ngamarta menika mbetahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu langkung-langkung doh nyono cerak nyono sami mestani para kawula Ratu Ngamarta kekawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono apa ora luwe becik negarane dhewe didandani mengko yen wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya menika kula kinten langkung prayogi Koko Prabu kasinggihan bapa penemban wonten dawuh nggih mugi andadosna ing kawuningan bilih sedunipun negari Ngamarta menika gindeng nandhang kesisahan lho wonten menapa Ngamarta ugi nandhang lelampahan ingkang adamel tintrim raosing manah kula sababipun menapa Bapa Remban kathahipun para kawula ing kepingin negari Ngamarta menika risak satemah anyebar kabar supados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah boten saged ngulir budi tuwin ngasah kadewasan gampang dipun bebujuk supados sak mangke damel ruhara wonten Projeng Ngamarta sak mangke sampun kelampahan langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan boten menika ugi andadosaken sisaing para kawula malah negari Ngamarta ing brang wetan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun korban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Ngamarta mila kula nuwun sewu Remban menawi paduka paring dawuh ing mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur kontok bleguduk selalu gembol sumaranti sumaranti hawela hawela nuwun sewu lho nggih menawi ngaten menika tegesipun menika mboten ketaman Pegebluk utawi ketaman Ruhara menika babar pisan mboten namung kula nuwun sewu menawi ngantos wonten lampahan mengaten menika estunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula para nayaka para punggawa para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara, tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala wau mboten pitados kan pemerintahan Paduka Anak Prabu ing Ngamarta.